Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Adik ganteng namanya siapa? Keanu. Keanu, yang Jepang nih jenenge. Nama lengkapnya siapa sayang? Keanu Alvaro Pranajadiu. Lo tenan Keanu Alvaro Pranajadiu. Pranajadiu. Syuh, Keanu Alvaro Pranajadiu Ajinomoto. Kamu sekolahnya di mana? SD Negeri 4 Sragen. SD Negeri 4 Sragen, kelas berapa? Kelas 4. Kelas 4. Cita-citanya apa nanti kalau udah dewasa? TNI. Loh, jadi TNI. Kamu nggak pengen jadi bupati? Pengennya jadi TNI. Ya wes sudah. Ngajinya sudah sampai Al-Qur'an belum? Sudah. Juz berapa? Juz 4. Juz 4. Berarti juz amanya sudah selesai. Juz 30-nya? Enggak pakai juz ama. Oh, enggak pakai juz ama, lah pakai juz apa? Juz apel, juz mangga? Habis Iqra langsung Al-Qur'an. Oh, habis Iqra langsung Al-Qur'an. Iqra'nya udah selesai semua. Sudah. Sekarang Al-Qur'annya juz 4. 4. Coba sekarang kamu baca surat-surat pendek, bisa enggak? Ayo coba surat apa? 30. Hah? 30. Juz 30. Terserah kamu mau baca surat apa, yang penting jangan kulhu. Kependekan. Ayo coba. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, kalau mau baca Quran itu ta'awud dulu ya. A'udzubillah dulu ya sayang ya. Ayo, a'udzubillah dulu. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfiruh innahu kana tawwaba. Kamu pernah ikut lomba apa saja, Keanu? Azan. Pernah ikut lomba azan? Di mana lombanya? Pas itu di mana lombanya? Lupa. Lupa. Lomba tingkat apa? Tingkat apa? Kecamatan. Kamu dapat juara berapa? Enggak dapat juara. Oh, enggak dapat. Ya enggak apa-apa. Saya dulu juga enggak dapat juara kok. Tapi juara-juara sendiri. Pertamanya enggak dapat ya no, tapi terus semangat. Nanti kamu lama-lama dapat. Azan terus apa lagi yang pernah ikut lomba? Tartil. Tartil, dapat juara berapa? Enggak dapat juara. Enggak dapat enggak apa-apa. Loh enggak apa-apa, awalnya enggak dapat, nanti lama-lama belajar terus. Orang belajar itu enggak harus pengen dapat piala, enggak kok. Coba sekarang kamu azan. Ayo, azan subuh. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Dah cukup, cukup. Semangat ya ngajinya ya. Kamu nanti kalau udah remaja pengen ikut Karang Taruna apa enggak? Pengen. Pengen. Ikut. Kamu biar di apa namanya dibimbing, dibina. Nanti kamu kalau mau daftar tentara udah punya pengalaman. Habis SD terus sekolahnya di mana? SMP Mondok. SMP Mondok, tepuk tangan. Kamu pengen mondok ya nak ya? Keren, nanti kamu jadi tentara pinter ngaji. SMP Mondok, habis itu terus SMA Mondok. Iya. SMA Mondok, habis SMA? Langsung kerja. Kerja apa nak? TNI. Ya gak sih jadi tentara nek kerja. Gak kuliah dulu? Enggak. Oh berarti habis SMA langsung daftar? Iya. Oh nggak pengen kuliah dulu baru daftar? Enggak. Ya, kenapa kamu kok pengen jadi TNI tentara? Ikutin ayah. Hah? Ikutin ayah. Ngikutin ayah. Ayahmu tentara? Iya. Di mana tugasnya ayahmu dinasnya? Di Wonogiri. Oh di Wonogiri. Pantesan kamu pengen jadi tentara. Kalau ibumu? Bidan. Ayah tukang nembak, ibu tukang nyontek. Wis jan pas tenan iki. Ayahe tentara, ibune bidan.
Kamu pengen jadi tentara, nggak pengen jadi dokter? Enggak. Hah? Enggak. Ya udah, semangat belajarnya ya. Minta sarung apa enggak kamu? Minta. Sarungnya cap apa? Cap mangga. Cap mangga. Ini tak kasih. Loh, ini ada fotonya apa? Ayo kata-kata saya. Ayo, sarung mangga. Sarung mangga batik Nusantara cap Anja seri. Malah cap Anja series. Cap mangga kok cap Anja. Lah aku udah dicapai sarung lah. Sarung mangga keren, ngono lho. Sarung mangga sangat lah keren. Nah, ngono. Sangat lah keren. Cocok iki. Ayo Pak Bupati didoakan. Semoga Pak Bupati. Semoga Pak Bupati sehat selalu. Amin. Rezekine banyak. Amin. Utangnya ndang dibayar. Maksudnya ki utang opo ki? Utang opo? Utang kampanye kae. Iya, programnya Pak Bupati alon-alon nah. Utangnya ki ndang dibayar. Nggih, dibayar karo Pak Bupati, tapi pelan-pelan. Makanya lek sak periode tok ya ora lunas utange. Yo dongakno Pak Bupati 2 periode. Mudah-mudahan. Mudah-mudahan Pak Bupati 2 periode. Mono. Ono nggih Ndang Salim. Ono ndi ajudane iki? Wis kuwi. Lho langsung dipundhutno ki le. Masya Allah. Masya Allah. Top. Niki Pak Dewan ki rambojak Salim ki, Pak Dewan ki. Didongake Salim. Nah, Pak Bupati cium tangan. Wis camate ra nggo dhuwit. Sak Kapolseke wis ora apa-apa wis oleh loro kok. Nasibe Pak Camat. Cair piro ki? Cair 300.000. Lah aku gak dibagi aku. Aku gak dibagi. Piye maksudnya? Ikan sing garai untuk duit kan aku sing ngongkon. Maklar. Kayaknya aku 10.000 ya. masa oleh 300 aku dikai 10 lho. Ndi 10.000 ora apa-apa, ndi? Jujul 40.000. Hah? Jujul 40.000. Piye? Jujul 40.000. Jujul 40. Jan tenan cah iki kok. Nggih jujule. Wes, jujul 40. Wes cocok. Cocok. Ikhlas apa ora? Pas. Matur suwun, aku dikai 10.000. Nggo jalukne apa ora sing 10.000? Enggak. Tenan? Tak balekne. Ndi mau? Tambahi 100. Cair tenan iki. Duitnya tiga apa kuwi? Duitnya tiga apa? Ditabung. Tabung tak tambahi meneh. Cair tenan. Kowe ngaji sing tenanan, kowe dadi tentara sing hebat. Nggih? Bapak Kiai, Ibu-ibu Nyai, para asatid, para sesepuh yang dimuliakan, yang kita takwimi, pejabat pemerintah dalam semua tingkatan bersama jajarannya, Pak Camat, Pak Kapolsek, Pak Dan Ramil, yang kita hormati, kepala desa, perangkat-perangkat desa, tokoh-tokoh masyarakat, para pembina Karang Taruna, juga ketua dan seluruh pengurus Karang Taruna yang tergabung dalam keluarga muda-mudi Paingan, sekaligus penyelenggara majelis mulia malam hari ini yang kita cintai, yang kita banggakan. Hadirin, hadirat, bapak-bapak, ibu-ibu, adik-adik, terutama yang duduknya di tempat yang sangat nyemek-nyemek. Luar biasa semangatnya
warga Paingan meskipun habis diguyur hujan deras tidak mengurangi antusias untuk hadir bersolawat, berzikir, berdoa, bertolabil ilmi dalam rangka syukuran 41 tahun KMMP. Mudah-mudahan ke depan KMMP makin jaya, makin sukses, makin maslahah, makin manfaah dan makin barokah. Amin Allahumma amin Allahumma. Memang hidup ini semakin hari harus semakin berarti, semakin lama harus semakin mulia. Hidup ini semakin lama harus semakin bermakna. Tambah tua harus tambah banyak nilai ibadahnya. Semakin lama harus semakin tinggi derajatnya, harus semakin mahal harganya. Urip niki tambah suwe kudu tambah sae, kudu tambah kathah ibadahe, tambah kathah pengabdiane, tambah kathah kesaenane, tambah kathah ganjarane. Tambah tua kudu tambah mulya. Aja nganti gaplek peringkilan, tambah tuwek tambah petakilan. Tapi kudu iso gaplek dicampur jahe, tambah tuwek kudu tambah sae. Gaplek digawe keripik, tambah tuwek kudu tambah apik. Gaplek dipangan wedhus, mendem wedhuse. Hidup yang barokah itu selalu ada dinamika ke arah hidup yang lebih baik, to be excellent. Ibarat petani tambah suwe kudu tambah kathah panenane. Ibarat bakul pedagang tambah suwe kudu tambah kathah batine, keuntungane. Ibarat pegawe tambah suwe kudu mundak pangkate, tambah gajine. Ibarat penceramah tambah suwe kudu tambah kathah kok bayarane, tambah kathah manfaate. Itu hidup yang barokah. Jangan sampai hidup ini semakin lama semakin rendah derajatnya. Jangan sampai hidup ini tambah suwe kok tambah murah regane. Itu hidup yang gagal. Wong barang-barang donya niki sedaya tambah sae nggih tambah larang regane. Nggih napa nggih? Perangkat-perangkat hidup di dunia ini, piranti-piranti kehidupan di dunia ini tambah suwe regane tambah larang. Cobi mang titeni tanah ten pundi-pundi regane tambah suwe ya tambah larang, walaupun kuwi tanah sengketa. Alat-alat elektronik, TV, kulkas, mesin cuci regane tambah suwe ya tambah larang. Perabot-perabot rumah tangga sedaya regane tambah suwe tambah larang. Nyaut to sayang. Pakaian jenis nopo mawon niku regane tambah suwe tambah
nganti bumbu-bumbu dapur niku bawang, brambang, tumbar, lombok, minyak goreng regane tambah suwe tambah larang. Lah kula ceramah nggih ngoten. Maksudnya kula lek ceramah nggih ngoten niku. Pancen sing paling sae niku barokah, ziyadatul khair, selalu bertambah nilai kebaikan. Desa sing paling apik niku desa sing barokah. Daerah yang paling baik ya daerah yang barokah. Ayo nyaut tuh sayang. Keluarga yang paling baik adalah keluarga yang, rumah yang paling bagus itu ya rumah yang, jabatan yang paling terhormat paling baik itu ya jabatan yang, pekerjaan yang paling baik ya pekerjaan yang, rezeki yang paling menenteramkan, rezeki yang paling baik adalah rezeki yang, duit yang paling membahagiakan, duit yang paling baik adalah duit yang barokah. Bapak Ibu, adik-adik dan seluruh jamaah, duit yang barokah itu enggak harus banyak nominalnya. Duit yang barokah itu enggak harus banyak jumlahnya. Tapi duit yang barokah adalah duit yang banyak kemaslahatannya, banyak manfaatnya, banyak nilai kebaikannya, dan ndadekke ati ayem, keluargane tentrem. Niku tandane barokah. Ndadekke ati ayem, keluargane tentrem. Kok rapati nyaut ya? Tandane barokah niku ndadekke ati ayem, keluargane tentrem meskipun duwite kathah. Lho napa keliru omongan kula? Atine ayem, keluargane tentrem meskipun duwite kathah. Lah sakniki nggadah duit kathah ning atine ora ayem, keluargane ora tentrem, mboten barokah niku. Duwite kathah 100 juta. Kathah napa kathah? Nek ukuranmu ya wis akeh. Lho nggadah duit kathah 100 juta ning atine ora ayem, keluargane ora tentrem, mergo anake nakal-nakal umpamane. Anake sing lanang iki kena narkoba. Ki hobine mendem. Anake sing wadon kena imbase pemilu, perkawinan hamil dahulu. Ki bapake ora tau saba omah, ibuke wong wadon sing mereke C. Cerewet, ceriwis, centil, ceninilan, celelekan, celandaan, ceguk, cemburuan, cerongoan, celutak. Lho rasa-rasanya duit kathah mboten wonten gunane nek ati ora ayem, keluarga ora tentrem. Nggih napa nggih? Ayo cobi konsentrasi, sampeyan milih pundi? Nggadah duit kathah 100 juta ning keluargane ora tentrem, karo nggadah duit cuma 100 miliar ning keluargane tentrem. Ya, berarti normal kabeh. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah barokah niku ukurane ngeten, kesaenan bangsa jeroan, mboten bangsa njobonan. Desa diarani barokah, apik niku ukurane mboten kok pembangunan fisike.
infrastrukturnya bagus-bagus, sarana prasarananya lengkap, bangunannya megah mewah indah, omahe wargane api-api, gek wargane sugih-sugih. Lah ora digatekke kok. Mboten niku ukuran barokahe desa. Ukuran apike desa niku ditingali saking tiang-tiang sing manggen sak lebete desa mriku. Masyarakatnya, warga desanya. Nuwun sewu, umpama ana desa kok gedunge ku megah-megah, bangunane mewah-mewah, indah-indah, gek dalane wis cor-coran kabeh, kandele cor-corane nganti 20 meter, omahe kelem karo dalan, infrastruktur serba bagus, sarana dan prasarana lengkap, ning masyarakate kathah sing dadi penjahat. Penduduk desa kono kuwi akeh copete, akeh malinge, akeh rampoke, gek masyarakate do congkrah, imane do bubrah, elek niku desa, mboten barokah. Ning sebalike, najan umpama kok ngapunten-ngapunten, infrastrukturnya sederhana, sarana dan prasarananya biasa-biasa, perekonomian warganya juga sederhana, biasa-biasa, tapi masyarakat no desa kono kuwi guyub, rukun, gotong royong, tolong menolong, hidup berdampingan, keimanane kuat, kehidupan beragamane hebat. Lho desa apik kuwi kaya desa Paingan kene. Amin napa? Nggih wong Paingan niki Masya Allah desa percontohan niki. Pun sami kalih ngeten lho. Barokahe omah, apike omah niku ukurane mboten kok biaya pembangunannya habis puluhan miliar. Bahan-bahan bangunannya serba kristal, semuanya impor dari luar negeri. Ya mesti mosok impor kok sambung macan. Ornamen-ornamennya lux, gaya Eropa, model Spanyol, seluruh ruangan sudah ber-AC. Bukan itu. Tapi apike omah, barokahe omah itu diukur dari orang-orang yang menjadi penghuni rumah itu. Apike omah, barokahe omah ku ukurane nggih tiang-tiang sing manggen ten sak lebete griya niku. Apa artine to? Omahku bangunane megah, mewah, indah, jan api. Kaya omahe demit kuwi lho. Ning isine keluarga sing berantakan. Ayo cobi anak-anake do broken home, drop out le sekolah, do ora gelem ngaji, morale bejat, gek suami istri bendino pengkerengan wae, congkrah wae. Wong sak bojone kok bendino kerah. Kapan sing lanang teko sing wedok langsung nyangap. Oh bedes mulih. Nah sing lanang nesu dilokne bedes. Oh kethek kakan cangkem. Anake krungu. Lah bapakku ternyata bedes, ibuku kethek. Berarti aku ki rak ya munyuk. Kuwi dudu omah kuwi, ning kuwi kebun binatang. Lah wong isine bedes kethek karo munyuk. Sebagus apapun rumah, kalau dalam isinya orang-orang yang perilakunya seperti binatang, ya namanya adalah kandang, betul?
Ya Allah ra nyaut, betul. Bangunannya rumah bagus, megah, mewah, indah, tapi dalam isinya kerbau, sapi, kuda, kambing. Namanya apa? Kandang. Sebagus apapun bangunan rumah, megah, mewah, indah, itu rumah, tapi kalau dalam isinya orang sakit, namanya rumah. Apalagi dalam isinya orang sakit jiwa, namanya rumah sakit. Rumahnya bagus, megah, mewah, indah, tapi dalam isine mak lampir, nini pelet, gerandong, wa ala ali wa sahbi ajmain, namanya rumah hantu. Sebaliknya, meskipun rumah itu kecil, rumahnya sederhana sekali. Kalau di perumahan itu ada istilah RSS, rumah sangat sederhana. Monggo Pak Bupati, Masya Allah. Nggih, marhaban bikum, selamat datang. Tepuk tangan untuk Pak Bupati. Monggo katuran pinarak saantawis lenggah. Pak Bupati kersane lenggah rumiyin saantawis, mangke tengah-tengah kula ngaji niki Pak Bupati kita paringi wekdal untuk memberikan sambutan dan arahan kepada panjenengan semua, termasuk kepada saya. Ngoten nggih? Kula terusaken riyen, walaupun rumah itu kecil, manggone pinggir kali, gentenge pecah-pecah, gek nek wayah udan ngeten niki bocor. Rumahnya kecil, kalau di perumahan itu ada RSS, rumah sangat sederhana. Ini lebih kecil lagi, RSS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 S
pangan, sulit selonjor, sulit sendeklu, sulit sendenan, sumpek sesek-sesekan selalu. Kon baleni meneh wis ora iso kok iki. Tapi isinya keluarga yang harmonis, keluarga yang bahagia, suami solih, istri solihah, anak-anaknya dzurriatan thayyibah, berakhlakul karimah, ahli ibadah. Itu yang dinamakan rumah tangga, walaupun rumahnya enggak ada tangganya. Allahumma sholli ala Muhammad. Paham nggih? Kados ngeten. Baju yang barokah, baju yang baik itu ukurannya bukan kok bandrolnya yang mahal, bahannya yang sutra kualitas terbaik, karya desainer kelas dunia, modis, boys, trendy, funky, bukan apike klambi, barokahe klambi niku ukurane nggih tiyang sing ngagem klambi niku. Orang yang ada di dalam baju itu alias yang make. Ibu-ibu, mbak-mbak, nuwun sewu, ada baju itu bandrolnya mahal 7 miliar. Misalnya kok bahannya kain kualitas terbaik, modis, boys, trendy, funky, karya desainer kelas 1 sedunia, api. Tapi maaf, yang make adalah perempuan yang moralnya bejat, yang make adalah perempuan nakal. Baju itu jadi jelek, baju itu jadi murah, betul? Sebaliknya, ada baju itu bandrolnya murah, bahannya kain titron sing paling elek, gek jahitane ki arang-arang, sing diken jahit mboten benang, kawat bendrat. Gek warnane kontras mboten padu, dhuwur abang ngisor ijo jan kaya kapsul kae. Gek ngakaku ngecocor kae, ning yang make adalah wanita sholihah, ahli ibadah, berakhlakul karimah, seperti wanita-wanita paingan. Bendol nek dilem ngene iki. Baju itu jadi mahal. Baju itu jadi bagus dan barokah, betul?
Kok rapatek nyaut ya. Ini yang saya maksud, maaf, baju boleh sama, modelnya sama, bahkan mungkin kain dan motifnya sama, tapi beda orang yang make, maka nilai baju itu jadi berbeda. Betul? Kelambine podo, bandrole podo, modele podo, kaine podo, motive podo, ning beda wong sing nganggo nilaine dadi beda. Sama-sama jas, kalau yang make Pak Bupati karo jas kuwi dinggo ambek endi ya wonge ya. Kae sing ndoprokno pojokan kae beda. Iki jas nek sing ngagem Pak Bupati iki manfaate iso kanggo wong sak Kabupaten Sragen. Kebijakan yang selalu berpihak kepada rakyat. Ngono lho. Lah sing nganggo wong kae dinggo nyolong pitik. Halo? Loh. Omongane padha sama persis, beda orang yang mengomongkan nilainya bisa berbeda. Nuwun sewu Mas, omongan kula niki saged sampeyan tiru. Persis padha. Ning lek sing ngomongke sampeyan murah. Nek sing ngomongke aku sak jam wis ketok. Doanya bisa sama, tapi beda orang yang membaca doa itu kemandiane dadi beda. Nuwun sewu nggih, sami-sami bismillah Fatihah. Lek sing maos ki Mbah Yai mandi iso dadi wasilah tiang sakit diparingi saras. Ning lek sing maca kuwi lambemu, lah wong biyen ki nambani lara udun ki mung trimo ngene kok. Kidul kono ana Semar gawe pundung, upilku irung ora sida dadi udun. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Cutekke upil irung, diusapke udune waras. Lah aku tahu udunen tak wacane donga kuwi tak cutekke upil irung padahal pas mbeler entuk akeh. Lah kok udune tambah manak telu. Lho mulane alhamdulillah Pak Haji Sigit Pamungkas niki dados Bupati Sragen niku nggih merga dukungan lan dongane warga masyarakat Kabupaten Sragen. Ngeten niki leh ndongake terus, aja mung ngarep pilihan kae tok. Ndongake pemimpin kuwi wajib. Sampai khotbah kae lho dikongkon ndongake pemimpin. Soalnya pemimpin kuwi abot. Kowe ki ora tau ngerti drone apa piye kok mbok pentelengi terus drone. Anyel aku. Mau ki aku wis tak empet wisan. Drone ning kono kabeh do ngene-ngene. Lah wong paingan ki kok ndeso kabeh ternyata. Ngerti drone ngene-ngene. Pokoke sing ndangak-ndangak ngerti drone wis tak dongake tengkengen ra iso balik. Lah aku ora digatekke gara-gara drone kuwi. Iki dadi kepala daerah, pemimpin dadi bupati ki berat. Mula terus didongake muga-muga Pak Bupati niki tansah dipun bimbing dan mendapatkan pertolongane Gusti Allah, diparingi selamat dados pemimpin sing amanah, betul-betul mementingkan warganya, betul-betul berusaha memperjuangkan kesejahteraan masyarakat Sragen. Dan mudah-mudahan pembangunan, baik pembangunan lahiriah maupun pembangunan batiniah, pembangunan apa leh ngarani zahir maupun pembangunan batin, karena cita-cita beliau ini membangun Sragen bukan hanya membangun secara lahiriah saja,
tapi juga pembangunan spiritual, pembangunan karakter, mudah-mudahan dilancarkan, diberikan kesuksesan, dan doa kita mudah-mudahan beliau ya setidaknya 2 periode memimpin Kabupaten Sragen. Nah ngono, neng bupati ya kudu hati-hati. Saiki akeh kepala daerah do nganggo rompi oren. Lha kula kan ya wajib ngemutke to, wong kula wis tepang sae kali beliau, wong wis kaya dulur kok. Lah mangke nek kena masalah apa ya ora katut lah aku melu ngampanyeke kok. Oke delok kae sing dikampanyeke karo Abah Hanza kae dadine kok ngono. Tapi alhamdulillah insyaallah beliau amanah. Didongake nggih. Dongake, donga iki ampuh, nyatane iki kae ya tak dongake kae ya dadi. Kowe iki meneng ae to kowe iki. Kowe iki ora ngerti ngene iki genten ngelingke. Wis saiki tak teruske ngajine. Lah waktunya dibagi sayang. Saiki ngeten iya, barokah kuwi sing ndadekke bahagia. Barokah kuwi sing ndadekke nikmat. Sedaya pengen bahagia, sedaya pengen nikmat. Nggih napa mboten? Nah, sama ampun salah paham. Nikmat itu enggak harus enak. Bapak Ibu, adik-adik, nikmat dengan enak itu beda. Nikmat itu kadang-kadang sakit, nikmat itu kadang-kadang sengsara, capek, payah, tapi terasa nikmat. Kok kaya ora paham ya? Nikmat itu beda dengan enak. Nikmat itu subjektif, enak itu objektif. Understand? Lah ngono wis ben ora ketara oone. Loh, sampean kersane saged mbedake cobi kula tangleti dipun wangsuli. Leh jawabe kok kompak banter mangke ceramahe ra didangu kula. Tapi lek jenengan jawabe kok alon-alon gek do wegah wis sekedap mawon kula kalih Pak Bupati badhe pindah ten Karangmalang. Dijawab nggih? Sing banter nggih? Ayo cobi makan di restoran mewah karo makan di tengah sawah. Enak pundi? Nah, tengah sawah, soalnya potonganmu ora tau no restoran. Kok iso enak di tengah sawah lho? Ya jelas enak di restoran mewah. Kalau bicara enak, wong harganya saja lebih mahal, menunya lebih spesial. Kalau bicara enak, ya enak makan di restoran mewah. Tapi soal nikmat, boleh jadi lebih nikmat makan di tengah sawah. Lah makan di tengah sawah lho, nek pikirane ora beban, atine ayem tenang kae, nikmat najan ora enek lawoe. Mangan iki mung sego karo sambel kecap tok plus sate. Ha kuwi nikmate ra karuan kuwi. Nikmat ge awake kesel, gambul lemah kae, tunggoni bojone dulang-dulangan. Masya Allah, kampleng wong lho ora krasa. Lah makan di restoran mewah nek pikirane atine beban, cobi. Menu lengkap, enak, tapi ora nikmat. Kadang lagi entuk 2 sendok iso keselek. Meng gara-gara krungu wong watuk saka mburi. Suarane persis wong sing diutangi. Maka tidur di spring bed karo tidur di pring kriet jelas enak yang di spring bed, mentul-mentul, mendut-mendut. Nah di pring kriet kae geger iso kecepet galar, kecantol paku. Tapi boleh jadi lebih nikmat yang tidurnya di pring kriet. Arep mapan turu kriet, gegere kecepet, kecantol paku, kriet. Bareng wis turu bleksek ngimpi budal umroh, ngimpi diamini. Mulane ketok dron yang ngene. Lha kuwi najan turune no pring kriyat tapi nikmat. Wong ngimpine budal umroh numpak pesawat tekan Madinah kono, salat jamaah ning Masjid Nabawi.
isok ziarah ning saryane Kanjeng Nabi, ibadah ning raudhah, terus jalan-jalan ning kebun kurma. Seneng mangan bakso di sana, ngombene es teh, seruput-seruput bareng lilir iler. Lah kayak turuan yang spring bed yang mentul-mentul mendut-mendut kayak bareng turu bleksek ngipine diberki gendruwo dioyak-oyak hantu ngipi kelelep orang nikmat. Makanya maaf, perhatikan dulu sayang, nikmat itu kadang-kadang sakit tapi nikmat. Contoh dicubit sakit apa sakit? Sakit, tapi kalau yang nyubit orang yang dicintai nikmat. Contohnya kamu dicubit sama aku, yo sakit tapi kamu ngerasa nikmat kan. Yang nyubit orang yang kamu suka, nganti siwele ora diobati yo malah difoto nggo status dikai caption dicubit Abah Anza. Sakit tapi terasa nikmat. Kayak ibu-ibu maaf hamil itu kan capek Bu nggih, yo capek payah sakit, tapi kalau yang dikandung anak dari suami yang dicintai nikmat. Hamil muda muntah-muntah malah dipamer-pamer nih wong, suarane dibanter-banterke, tonggone ben krungu, ngopo to Dek kok muntah-muntah? Aku meteng. Coba kalau yang dikandung itu anak hasil dari arisan, dipeletet-peletet. Kalau hasil dari suami yang dicintai, ya payah, capek, sakit, tapi terasa nikmat. Tengah malam loh bayinya nendang-nendang perut, deyel, sakit itu, tapi nikmat. Suaminya tidur dibangunin, mas tangi mas, kilo mas proyek garapan sampean polae mas. Bu, jenengan ki masya Allah, rawuh ten mriki gek panggonane becek, kabeh nyemek. Kesel mboten ngoten niku. Ora ngandel. Lah lungguhmu nganti metungkruk, ana sing mereng nengen, mereng ngiwa, sembujung. Ora penak kuwi, tapi kamu merasa nikmat karena bisa jumpa sama idola. Sehingga nggak terasa, sampai katokmu teles itu lo nggak terasa. Loh jujur ya, saya kalau ditanya Abah itu jadwal ngajinya kayak gitu apa enggak, capek Abah? Wong saya hampir tiap hari, 1 bulan nih paling libur 2 hari, itu pun kadang-kadang masih ada yang diminta. Ya kayak kemarin itu Pak Bupati saya dari ESDM diminta mendadak pas hari libur, ya berangkat. Nah sehari 3-4 bendino, belum lagi yang jadwal luar pulau, belum lagi yang luar negeri. Ya Allah, kalau ditanya capek, kalau aku ngomong nggak capek bohong. Ya capek, kesel. Saya itu lebih sering nginepnya itu di hotel Bandung, maksudnya Bandglundung. Kadang sakit, tapi aku ngerasa nikmat meskipun capek. Aku seneng, soalnya aku oleh loh pikiranmu ngono kuwi. Aku oleh barokah. Sembuh sakarepmu. Pokoknya aku ngerasa nikmat. Nah, saiki ngene. Ukuran nikmat, bahagia, barokah itu maaf bukan harta. Bahagia bukan soal harta, tapi bahagia itu soal rasa. Ukuran bahagia itu bukan materi, tapi ukuran bahagia adalah hati. Maka bahagia, nikmat, barokah itu bukan hanya dominasi orang-orang kaya saja. Yang berhak bahagia bukan hanya orang kaya, orang miskin juga berhak kok untuk bahagia. Andaikan yang bisa bahagia hanya orang-orang kaya saja, sedangkan orang miskin nggak bisa bahagia, berarti Tuhan nggak adil dong. Kenapa yang bahagia hanya orang kaya, yang bikin miskin juga Tuhan kok? Halo? Paham pora tuh ini? Orang miskin juga bisa bahagia. Jangan disangka.
Di gedung mewah tiada rintihan dan air mata. Jangan dikira di gubuk reot tiada senyuman dan canda tawa. Loh. Lah dikira sing iso bahagia ki mung wong sugih-sugih tok. Lah nek wong melarat ra iso bahagia, salah. Banyak orang kaya raya hidupnya enggak bahagia, banyak orang miskin hidupnya bahagia. Contoh paling sederhana, miskin tapi sehat, kaya raya tapi sakit-sakiten. Ayo sampean pilih ndi? Sampean pilih ndi? Sugih, loro-loronen, melarat, sehat. Pilih ndi sampean? Pilih ndi? Sugih, budek apa piye? Ora enek pilihane kuwi. Wong son bantere kaya ngene kok. Rungokke to pilihane iki. Sugih, loro-loronen, melarat, sehat. Sampeyan pilih ndi? Ora enek kuwi, ngeyel. Tak kandhani, milih sehat meskipun sementara melarat. Walaupun sampeyan sementara melarat tapi sehat daripada sugih ning loro-loronen. Lho donyamu duitmu ra kena nggo tuku kesehatan. Ini walaupun sampean sementara melarat ning sehat, kerja keras ikhtiar maksimal dibarengi donga, suatu saat ada harapan dadi sugih. Amin napa mang ora mbok pilih kok amin. Lu banyak kok orang yang kaya tapi dia menderita. Jangankan beli sate 100 tusuk, beli kambing 100 kandang dia bisa, wong duitnya banyak, tapi daging wedhus sak pringkil rawani mangan. Ya darah tinggi aku tok. Kayak mending sampean, ayo masih melarat ya wis, sate sak sunduk iso dikerokoti sak sujen-sujene kok. Loh, banyak orang kaya, jangankan kok gula 100 kintal, pabrik gula 100 bisa dia beli, tapi gula sak sendok rawani ngombe. Kencing manis, apa enakan sampean toh? Hoi, paham pora iki? Mobile jentrek-jentrek 17, tapi kena stroke berat. Apa ya iso numpaki mobile ndeke? Tumpakane trimo gledekan wis surung kursi roda ambek keple kabeh. Sing numpaki mobilnya malah supire, pembantune. Ngepenaan sampean to peda motor elek kriet tapi sehat. Halo? Kayak duwe miliaran kena uripe nang ruang ICU. Mangan ngombe impus, nguyuh ngising diselang. Cobi duwe miliaran uripe terima. Sapa ngomong persis? Matur suwun. Ya penak sampeyan to ora patek ndek dhuwit tapi sehat, mangan semangka sing ngerokoti entek sak kulit-kulite. Ngono lho. Bahkan maaf, bahagia bukan hanya milik orang yang punya jabatan kedudukan. Belum tentu dikira yang punya jabatan kedudukan terus bahagia, terus yang enggak punya pangkat jabatan kedudukan enggak bisa bahagia. Salah. Ini loh sekarang itu yang punya pangkat jabatan kedudukan malah kadang tidurnya nggak bisa nyenyak. Wong dipecicili terus sampai KPK. Penak sampean apamu sing ngapain diperiksa KPK? Ulek-ulek kuwi, ambek sotel kuwi. Ngene iki sing dadi bupati, camat, mbok iso turu mbok ora? Bu? Ora digatekke to. Lanjut betul. Bahagia juga bukan hanya miliknya orang muda saja, bukan hanya anak muda yang bisa bahagia, orang tua juga bisa bahagia kok. Ada orang yang menemukan kebahagiaan di masa tuanya. Wes jarno mati ya wes lampune wes besisan kaya ngaji no kuburan ngono lho. Sampingnya ki kuburan apa meneh? Tapi aja ana sing mati lho ya. Rungokke. Loh, ada kok. Bahkan maaf Bu, ada orang yang menemukan kebahagiaan dalam sakit yang dia derita. Loh, sakit kok bahagia? Iya, karena ketika sakit
dia makin dekat dengan Allah. Diparingi sakit niku tambah kathah leh ndonga, tambah kathah leh zikir, atine krasa tentrem, ayem, bahagia. Pas sakit niku Allah, ya Allah, Allah, astagfirullah, subhanallah, subhanallah, subhanallah. Padahal nek waras kae lambene senengane ndremimil, ngunek-ngunekke wong gek senengane ngomeli nyelatuni bojone. Wonten apa mboten? Ana, aku ngerti kok wonge rada lemu. Nek waras lambene ngelok-ngelokke wong bareng sakit. Allah. Ya Allah. Nek ki wonge kudu ngireng. Allah. Maka ini habis ini Pak Bupati kita mohon untuk sambutan. Maka Bapak Ibu adik-adik para jamaah tolong perhatikan. Woi, hidup ini yang penting nggih. Lah yo mantun ngeten Pak Bupati sambutan, gek kula sik disurati karo panitia. Abah minta tolong. Habis ini ada Departemen Pengemisan yang akan mengedarkan kotak infak untuk anak yatim, piatu dan lansia. Nggih, mangke diparingi kesempatan. Sik kula tak matur kedik rumiyin, nggih. Nah, jadi gini, hidup ini yang penting bukan apa dan berapa yang bisa kita dapatkan, tapi yang penting adalah apa dan berapa yang bisa kita rasakan. Percuma dong berhasil mendapatkan kalau nggak bisa merasakan, betul? Ya Allah, kurang semangat, betul? Percuma Mas, sampean berhasil mendapatkan perempuan cantik jadi istri sampean, tapi sampean nggak bisa merasakan soalnya sampean impoten. Berhasil mendapatkan kedudukan, berhasil mendapatkan jabatan, tapi nggak bisa merasakan nikmat dari jabatan dan kedudukan itu. Percumalah. Pola era karuan pengen untuk kedudukan. Lek kampanye ngalor ngidul ngetan ngulon riwa-riwi ra peduli esuk awan sore bengi. Jaluk dukungan sampai duit disebar entek sak pirang-pirang, gambar foto dipasang tekan dindi. No wit-witan pasangi fotone lho, ndekne lho sampai rela jadi penunggu pohon, rela jadi penunggu jembatan. Wis ra karu-karuan polae, berhasil mendapatkan kedudukan. Nggak lama udah kena masalah. Rugi toh. Berhasil mendapatkan tapi nggak bisa merasakan. Hidup ini yang penting bukan apa dan berapa yang bisa kita miliki, tapi yang penting dalam hidup ini adalah apa dan berapa yang bisa kita nikmati untuk kita syukuri. Allahumma sholli ala Muhammad. Matur suwun Pak Bupati, arahan dan nasihat-nasihatnya mudah-mudahan bisa menjadi ilmu yang manfaat buat kita semuanya. Dua hal penting dari beliau tadi. Pertama, target dohiron wa batinan, target dunia akhirat, fit dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Dan yang kedua adalah pentingnya ilmu. Yang ketiga, betapa berat menjadi pemimpin. Masya Allah, ternyata betul kata-kata orang tua kita dulu, wong urip kuwi sawang, pisan meneh wong urip kuwi sawang, sing kono nyawang kene penak kene, kene nyawang kono penak kono. Nggih ngoten niku. Sing dadi petani kae nyawang pedagang penak pedagang, jarene pedagang ya penak petani. Wis ngoten niku. Ngapunten, Bu. Ya Allah, sawang sinawang niku jenengan pikantuk nyawang kula, monggo angsal.
Kan saya diundang ke sini bukan hanya cuma untuk didengerin kok, boleh juga dipandangin kok. Neng nyawang mawon, ampun gadah pikiran aneh-aneh. Engko gek jenengan nyawang kula terus pikirannya aneh-aneh. Bojoku kok ora iso kaya wong kuwi, ora entuk. Mergo iki drone suarane elek ya ditokke. Ya jan nganyelke kok. Bu. Mpun nyawang kula aja nyawang drone. Jenengan lek nyawang kula ngeten iki ampun gadah pikiran sing aneh-aneh. Kok gek pikirane bojoku kok ora kaya wong kuwi, ora entuk. Soale pase kula niku nggih kalih bojo kula. Jenengan ku pase nggih kalih bojone jenengan niku. Ngoten lho. Pun ngeten mawon saniki. Jenengan nyawang wong sing profesine kados kula ngeten niki. Menurut jenengan penak napa mboten? Munggah gentenono kene. Ya sing ngomong penak kuwi lek munggah gentenono kene. Penak piye kok? Ngene iki resikone yo gedhe. Salah ucap gek keprucut keliru leh ngomong, wis iso tersebar dadi sak negara bahkan sak donya. Iso dihujat wong sak pirang-pirang gara-gara keliru ngomong. Mangke ngeten resikone kula aturi. Kula misale nggih ngomong gek sing kula omongke salah. Sing kula omongke keliru, terus dipirengke tiyang sementen katahe diamalke, ya mergo dianggep kula luwih pinter timbangane wong sing kula omongin niki, padahal urung karuan. Dikira sing tak omongke iki bener padahal kuwi salah. Lah dilakoni tiyang sak pirang-pirang, berarti kula ora padha karo nyasarke tiyang sak pirang-pirang. Nggih napa mboten? Lho sepira dosa sing kula tanggung. Gek kula ngomong ala sepisan wae kula ngomong elek dirungokke wong 10.000 niku kula padha karo nyebarke elek ping 10.000. Ayo cobi resikone gedhe wong kaya kula ngeten iki. Mulane ya pantes nek susah ngeten lho Bu. Pangapunten nggih. Mangke ceramah ngeten niki suwe. Ya wong-wong ya do grundel. Ngopo ceramah ora rampung-rampung, ora wis-wis. Megelne wong katok ngrungokke. Mangke nek sekedap ceramah mung sediluk kae diundang tenan-tenan ngaji mek diluk kaya pitik nelek ceret. Ngono wae ya larang. Padahal sing grundel kuwi ora melok urun kuwi. Lho, mangke kula ceramah nggih mboten enten humore ngoten. Serius. Wong-wong ya do grundel. Mau ceramah metenteng kaya udon arep jeblos. Ora enek guyone wis ora penak. Mangke lek kokean humor kokean guyon ya dilokke iki kiai apa dagelan. Cobi to. Kowe teko telat ya digrundeli, dinteni ora teko-teko jual mahal. Mentang-mentang laris senengane telat. Teko ndisiki kae ya diomong kae. Wong kiai nek ora patek payu ya ngono kuwi. Susah tak kandhani. Mulane wis to wong kuwi jelas ana plus minuse. Jenengan nyawang dadi bupati ini menurut jenengan rak penak to? Penak ning ndi-ndi dikawal, dihormati wong, mulya. Ora krungu apa piye iki? Langsung wane mabluk. Cobi kuwi. Lek mikirne wong sak kabupaten apa ya ora mumet. Rumangsamu iki lemui dalam rangka untuk menutupi prihatine ora perkara apa-apa asline ya mumet dadi bupati. Nek kula jujur kula kon dadi bupati ora sanggup kula, asli ora sanggup. Pertama jelas ora ana sing milih. Kedua ora sanggup aku, asli ora sanggup. Ya jelas saya nggak ada kemampuan. Ngapunten nek kula ngeten mawon Bapak, kula telateni alhamdulillah sampun renes. Wis aku trimo ngeten mawon. Lho wong kuwi plus minus tak kandhani. Mesti ada kelebihan, ada kekurangan. Jenenge wong padha mawon. Wong menungso ki mahallul khata' wan nisyan. Nggone luput, nggone lali. Halo. Ya mesti ana salahe. Janji sik jeneng menungso niku mesti
wonten salahe, mesti nggadahi salah. Mulane lek wonten sing salah kae kula jenengan ya kudu ngrumangsani pancen wong, Bu. Ya Allah, di ngapura nggih. Bojo sampean kok salah, di ngapura mergo bojo sampean kuwi wong. Ya mesti ana salahe. Bojo sampean kok ana eleke, di ngapura. Wong bojo sampean ki wong. Taman nek pengen bojo sing ora ana eleke, ora ana salahe, ya aja rabi wong. Gedebok kuwi telaten ana. Anyel aku ngene iki. Lho. Taman nek pengen sedulur, kepengin tangga sing ora enek salahe, ora enek eleke, ya aja tanggonan karo wong. Urip ana tengah ora-ora kok dadi ketua suku blekok kok. Hoi. Paham apa ora to iki? Lah kula niki nggih wong, mesti ana salahe, ya ana apike, ya ana eleke. Ayo to sayang nyaut, jenenge wong ki mesti ana apike, ana Pak Bupati ki ya wong, ya ana apike, ya ana iki sing ceramah iki ya wong, ya ana apike, ya ana malah umpama diitung tenanan jujur-jujuran sing ceramah iki apike karo eleke luwih akeh. Matur suwun, matur suwun. Monggo Pak Bupati jenengan mawon sing ceramah. Aku tak mulih mawon. Lah wong elek kok dikon ceramah. Nggih kula akoni, kula niki akeh eleke. Lek sampean akeh apike nggih. Wong akeh apike kok ngono modele. Wong akeh apike iki wajahe mencorong, lha wajahmu mencureng ngono. Estu kula niki akeh eleke, saestu. Jujur. Kula Anwar Zahid. Iki umpama kula kok pengen mlebu swarga jagane amal mboten enten harapan. Wis to jujur, mboten enten harapan. Kula ngertos kok sepinten amal apik sing nate kula lampahi. Kula ngertos pira amal elek sing tau tak lakoni. Aku yo eling kabeh, eling kabeh. Eling. Aku bar ngilokne sampean mau aku ya eling. Saman tak ilokno oon bareng ngono aku ya eling. Mulane umpama kula niki kok pengen mlebu swarga jagane amal, mboten enten harapan. Mboten enten harapan nek ora dirahmati Allah, nek rantuk kawelasane Gusti Allah. Wong kula ngerti kok amal apik kula pira, amal elek kula pira, cara dikongkon ngukur ngono. Aku ngerti kok. Kok umpama nggo modal mlebu swarga kula mboten enten harapan. Saestu niki kula lho nggih, kula apa maneh dapuramu. Dadi anyel aku ngene iki. Lek padha mawon. Lho ayo dadi wong kon ngrumangsani akeh eleke ngono lho Bu. Nek kula jujur sakingane sampeane sing gak ngerti elek kula. Lho sampean ki umpama ngerti elek kula, ora ngira sampean gelem ngrungokke omongan kula. Ngono lho. Mulane iki welase Gusti Allah ten ngene kula panjenengan elek-eleke ditutupi karo Gusti Allah. Bukan berarti kita nggak ada jeleknya, tapi karena sayang dan cintanya Allah kepada kita, keburukan-keburukan kita, aib-aib kita ditutup sama Allah. Sampeyan ki umpama eleke bojomu kok diketokno kabeh. Wis dikeloni mesti moh. Hi ngono. Lah ketok eleke arep nyekel tangane. Hi. Cici. Halo. Sampeyane sakingane mboten ngerti elek kula. Umpama ngerti elek kula, ya ora ngira gelem ngrungokke omongan kula. Lah sing paling ngerti elek kula ya bojo kula. Bojoku ngerti elekku, bahkan ngerti apa-apaku. Lho. Mulane lho sampean tak kandhani aja critakno wong ya. Bojo kula niku sama sekali enggak kagum dengan ceramah kula. Babar pisan mboten kagum kalih ceramah kula. Babar pisan. Lah sing kagum ya sampean-sampean iki sing ora roh elek kula. Lah nek bojo kula babar pisan, malah kula sering diece. Lah ceramah apa ngono? Ceramah ngono kok disenengi wong akeh. Apa? Lah sing ngomong bojoku aku ya meneng ae. Lek sing ngomong lambemu ya tak tapuk. Lho, nggih. Kan kadang-kadang tangga niku ya muter to, Bu.
Kayak muter radio kayak banter banget kayak pas ceramah kula. Nah aku ya lenggah ngene. Lha kayak suarane ceramahku sing diputer tangga kayak banter tekan omah. Bojoku liwat sret ceramah apa? Aku ya mesem tok jawab sing penting laris aku ya ngono. Lho, mergo ndekne ngerti elek kula. Mangkane kula niku kon ceramah nang ngarepe ibu-ibu mbok sak alun-alun kae puluhan ribu wani aku. Biasa, tapi kalau kan ceramah nang ngarepe bojoku ijen rawani. Rawani misalnya bojoku pas ngambek kae. Seringkut terus tak lungguhke. Lungguh, langsung tak ceramai. Assalamualaikum warahmatullahi. Aku salam urung rampung diprek tinggal nyingkrih wis. Le, ngapunten ngene le, ayo disadari. Wong ki ya ana apik ana eleke. Kabeh, Bu. Saman pengen bojo wong lanang sing komplit, pepek, jangkep apike, ora bakal nemu nang donya iki. Saman pengen bojo wong lanang sing bagus, ganteng, gagah, sugih, pengertian, tanggung jawab, setia, solih. Bu, wong lanang iki kadang yo oleh gantenge, bagus ganteng tapi rapatek gablek duwe. Ya anggepen pemandangan ngono. Nek tepak sumpek-sumpek nek nggo sawang-sawangan. Ana wong lanang iki rupane ya wis pokoke angger urip ngono. Yo sik ana sik ana ambegane, sik ana nyawane ngono. Pokoke serupane iki bos rambut jaji. Tapi pinter kerja gek duwite akeh, sugih. Lumayan kan nggo pesugihan. Ya wis ngono kuwi Bu. Kadang wong lanang gagah gedhe dhuwur, sehat, kuning kulite sak untu-untune. Tapi model dhuwur tapi lemes ngono modele. Oleh dawane tok ndelondeng nang lemes modele. Ana wong lanang cilik ndek ngono tapi atos ngono nang kuat ngono. Ki sing diguyu sing blok endi ya? Sampeyan seneng ndi? Dawa lemes karo ndek atos ngono. Ngene. Bu ngapunten ngene lho Bu. Kadang ana wong lanang ki yo rungokne toh. Ora patek iso ngancani sampean, tapi duwite akeh. Nafkahe sampean ki jenenge blonjo nganti turah-turah. Tapi yo sebulan paling ketemu sampean mau pirang dino ngono ae. Luar kota terus dadi bupati yo. Le, piye to? Lek bupati ki, bojone bupati, ketua cabang Dharma Wanita, ketua tim penggerak PKK cabang Kabupaten Sragen. Kuwi kudu wong sing kuat, kudu wong sing sabar tenan. Mergo suaminya bupati itu bukan hanya miliknya seorang, kagungane wong sak kabupaten. Rawuh mboten niki. Lah iya mangkane kuwi sengaja aku ngerti. Kuwi nek ora nyadari ya sida, ngono lho. Garwane iki pelayane masyarakat sak Kabupaten Sragen. Ngono lho. Dadi ya didemek arang-arang ya kudu trima. Lho nggih, lho padha nasibe bojoku ki yo ngono kuwi nasibe. Lah aku nek kadung metu seminggu ra mulih ngono kae. Demeke ora kok. Ana wong lanang ki modele setia selalu mendampingi sampean, Bu. Tapi ya ora patek ndek dhuwit. Ndek dhuwit kok ndi wong dampingi sampean terus. Mulane wong wedok elek ndonga aja kemalan. Ya Allah, jadikan suamiku suami yang setia, selalu mendampingiku dalam suka maupun duka, kemana-mana selalu mendampingiku. Tambah loro sampean, ngising didampingi. Nyonya ora iso kerja bojomu. Bapak, wong wedok ya padha, Pak. Oleh ngene-ngene gak entuk ngonone. Ana wong wedok iku rupane ayu tapi cerewet.
Gek judes modelnya ayu tapi cerewet. Wonten apa mboten? Enak iki kudunge coklat wonge. Nggih, kuwi wis gandengane. Wong ayu rada cerewet judes iki gandengane. Wis elek judes cerewet wis taqabbalallahu minna wa minkum taqabbal. Kubur ae lek kesuwen. Le, ngapunten Pak, iki kita kudu menyadari. Nah, ana wong wedok ki ayu, ya ora cerewet, ya ora judes, tapi loro-loronen nyontekno terus. Angger bar dinggo nyontekno. Angger bar dinggo nyontekno. Dadi wong lanang ape nganggo ngitung duwike sik cukup nggih sontek apa ora. Nek ora cukup ya ora sida, pending ngono. Ya sakno kok. Enek ngono ku, enek. Wayu nang cerewete ngomel sampai sing lanang sedih, angger ape ngomong lagek mangap dimplok. Hep. Sing lanang lagek mangap dimplok. Hep. Sing lanang tambah kuru, tambah kuru, tambah kuru. Lah sing wedok cerewete ora mari-mari. Akhire sing lanang ndase kimpes. Kuru sak ndas-ndase. Nggih. Enek iki wong wedok kadung ngomel iki ra iso mandeg nek ora keturon. Leren-leren ya perkara keturon kuwi. Lho wis keturon nglilir iso nerusno neh. Ya apik bersambung ngono. Enak iki wonge saiki lungguhe sembujung wonge. Sikile langsung ditekuk. Ya kuwi wonge kok. Lho kadang enek wong wedok iki rupane ora ayu, ya biasa, ya sedengan ngono ae. Tapi sehat. Nang kuat ngono, apa-apa digotongi kabeh. Rupane elek tapi sehat, kuat. Sambar bledek murup kok. Dadi wis awake kena nggo penangkal petir ngono. Jan tenan wis. Lah wis saiki wis. Lek pengen bahagia aja ming ning donya tok. Wau lho Pak Bupati wau. Donya akhirat targete. Bahagia nang donya tok ya rugi. Terhormat nang donya tok. Rugi sak pira suwene terhormat nang donya. Terhormat mergo duwe jabatan, dadi bupati terhormat. Lek cita-cita mek nang donya tok, rugi. Dadi bupati lo pirang tahun, notok 10 tahun rong periode. Ya dihormati wong. Nggih Bapak, siap Bapak. Nggih Bapak, siap Bapak. Pensiun, sapa sing apik? Nggih Bapak, siap Bapak. Sapa? Rugi saiki dadi bupati, numpak mobil pintu dibukakan. Map digawake, sepatu digawake, kacamata digawake. Lah rumah saku wonge tambah dhuwur pangkate tambah keple kok tangane. Nggawa map ile ra kuat, pirang ton to kuwi bobote map. Kuatan ngene-ngene iki lho. Kire-kire ngene iki tambah kuat. Mbok beras 3 karung ya guluk-guluk dhewe. Lah nek bupati ki map pirang kilo kuwi map. Ngono iki digawake. Njejal to. Iya sik dadi bupati terhormat. Lah nek mek terhormat nang donya tok. Anak buah yo nggih Bapak, nggih Bapak. Dikongkon. Untuk. Siap Bapak, siap Bapak. Ape mangan rek noto iki lho kudu pas iki. Noto iki lho kudu pas. Atik ngene nu kliru disiringne srit ngene. Masya Allah. Pensiun apa maneh manajemen stresnya salah, kena power syndrome. Ngene begini. Sopo sing ape menghormati lek wis ngono kuwi. Lek nek terhormat nang donya tok rugi. Ngono kuwi bupati apa meneh camat. Ijen Pak Camat. Ngono lho. Alah lurahe kendeken. Pak Lurahe rasa di roasting wis mengandung roasting kok. Rugi. Anggota dewan barangnya apa? Iki menang gayane tok modale rong balik sampai saiki. Asli kuwi aku ngerti. Sapa ngomong kiai ya padha wae kuwi. Beda nek kiai iki seteruse, pokoknya bener seteruse. Nggih kok iso padha wae le. Ayo Pak Bupati iki yuswane sampai sepuh dongaken Pak Bupati panjang umur.
umure sampai 140 tahun. Lumpomo kok ayo wis nganti yuswane sak monten sepuhe gek ten pundi-pundi ngagem kursi roda kae. Ayo terus ana Mbah Yai yo sepuh yo ngagem kursi roda. Ayo padha-padha dikongkon dorong, sampean milih dorong bupati apa dorong kiai? Ya kiai barokai. Kiai ki tambah tua tambah barokai. Dorong Mbah Yai sepuh rebutan kowe pengen entuk barokai. Dorong bupati, sapa sing gelem nek ora dibayari? Kae Pak Bupati gara-gara niku lho Pak Bupati ngomong, "Alah kiai apa do wae jere." Ya ora kok wis tak setel kok iki. Lho. Mangkane Pak Bupati wau leh ngendikan, aja meng target donya tok, ya kudu ten akhirat." Ini infrastruktur sing arep didandani karo Pak Bupati iki programe ora me infrastruktur dalan dohir tok, yo infrastruktur perjalanan akhirat. Ngoten lho, paham? Lah kuwi iki apa jenenge Karang Taruna ki modale ilmu tadi. Betul sekali yang didhawuhkan Pak Bupati tadi. Siapa ingin sukses dunia harus dengan ilmu, siapa ingin sukses akhirat harus dengan ilmu. Sukses dunia ya dengan ilmu dunia, sukses akhirat dengan ilmu akhirat. Siapa ingin sukses dua-duanya harus pula dengan ilmu. Nah, terakhir pesan saya untuk Karang Taruna, kesuksesan itu bisa diraih setidaknya adik-adik Karang Taruna harus membekali diri dengan 3 ilmu secara terpadu. Ilmu dini, ilmu profesi, ilmu kreasi. Ilmu dini didapat melalui ngaji, ilmu profesi didapat melalui sekolah, ilmu kreasi didapat melalui realita kehidupan. Ilmu dini mengantarkan manusia menjadi takwa, ilmu profesi mengantarkan manusia menjadi cerdas, ilmu kreasi mengantarkan manusia menjadi terampil. Ilmu dini itu membuat hati jadi sensitif, ahli zikir. Ilmu profesi otak menjadi kreatif, ahli fikir. Ilmu kreasi otot menjadi produktif, ahli ikhtiar. Ini ngerti apa ora ya dijak bahasan ngene iki. Loh, sehingga nanti adik-adik itu sampean bisa bekerja pakai hati, bisa bekerja pakai otak, bisa bekerja pakai otot. Kerja pakai otot namanya kerja keras. Kerja pakai otak namanya kerja cerdas. Kerja pakai hati namanya kerja ikhlas. Orang kerja itu kalau hanya pakai otot, kerja keras, hasilnya hanya pas. Tapi kalau mau ditambah dengan kerja pakai otak, kerja cerdas, hasilnya lebih luas. Apalagi disempurnakan kerja pakai hati, kerja ikhlas, hasilnya tak terbatas. Loh, nggih kata-kata ngene iki angel ora gampang. Mulane yo pengen murah yo njaluk ceramah bojomu dhewe kuwi. Ngeyel ae. Ayo kita buktikan. Kerja kalau hanya pakai otot, kerja keras, hasilnya hanya pas. Maaf, nggak beda dengan binatang. Yuk jaran sapi itu kerja keras hanya pakai otot, hasilnya pas. Sapi kayak dikon bajak, dikon ngerakal neng sawah, jaran kayak dikon narik dokar, narik bendi, hasilnya pas. Sedino ya semono kuwi. Lah menungso kerja kok hanya mengandalkan otot, manusia kerja hanya mengandalkan otot, kerja keras, hasilnya ya hanya pas. Ya wis segitu-gitu dapatnya kalau kerjanya hanya pakai otot, hanya kerja keras. Beda dengan yang kerja pakai otak, kerja cerdas, kerja profesi, hasilnya lebih luas. Contoh dokter. Nggih delok toh dokter niku. Dokter niku kerjanya profesi pakai otak, kerja cerdas. Woi. Bandingkan sama-sama tukang cubles. Dokter iku tukang cubles lah, tukang ngebor sumur kayak tukang cubles. Bedanya kayak kerja keras kayak. Sing dicubles alot, cublesnya gede, awake kotor, nyubles pengatusan kayak, untuk duit paling 200.000, 300.000. Nek dokter, cublesnya cilik, nggone adem, resik, ambune wangi, sing dicubles ya empuk. Nyubles pisan cus, gak kate dinyang wis to. Ngomong piro yang mboten enten, dokter kok dinyang mboten enten. Pinten Pak dokter? 700.000 Bu, mboten saged kirang Pak, ora enek. Loh, kerja keras kayak dulu kayak ngangkat batu gede-gede, batu kali, batu gunung itu diangkati seharian, ratusan batu dia berhasil angkat.
dapatnya duit 100.000, 200.000, 300.000. Tapi ada yang ngangkat batu kecil satu aja dapat duit 200 juta. Yang diangkat adalah batu ginjal, batu empedu. Paham? Paham? Apalagi disempurnakan kerja pakai hati, namanya kerja ikhlas, hasilnya tak terbatas. Contoh kiai. Lek sampean tuh menono kiai kerja keras petentengan, kiai nyuluh kodok golek bekecot barengan. Ngedos bareng ngono. Samben jarene. Rene nyuwant. Ya karena kerjanya kerja ikhlas, membimbing moralitas masyarakat. Ora ketara tapi delok kae omahe apik. Kendaraane apik. Bojone ya mulane diri karo wong. Iki kerja apa to kuwi kok penak men uripe? Nek ora ngerti nek kiai iki bengi-bengi jungkung nang gone pangeran kae. Wayahe wong-wong do turu, kiyaine tangi. Allahu Akbar entul-entul jadi duli-guli kentutut gobek-gobek, cerekal neh Allahu Akbar entul-entul jadi duli-guli kentutut gobek-gobek, cerekal neh Allahu Akbar entul-entul jadi duli-guli kentutut gobek-gobek. Bar kuwi ora turu kok ngenteni jamaah subuh sila metenteng muter tasbih kae wer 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 sulastri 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 wer sumiyati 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 wer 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 sunarti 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 wer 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 sugiyarti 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 wer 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 sulika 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 wer supiyah ngono kuwi apa yo ngerti kowe. Wes pokoknya ilmu telu iku padukan. Adik-adik remaja insya Allah nanti wah dari Sragen ini akan muncul pemimpin-pemimpin bangsa. Dari Sragen ini nanti akan muncul generasi-generasi muda yang manfaat untuk masyarakat, agama, nusa dan bangsa. Amin Allahumma amin. Aku kita bagi-bagi sarung cop. Ayo. Kamu anak kecil berani kamu. Ayo sini anak kecil sini. Karo sapa ya? Lah kae panitia nggak apa-apa Bapak, panitia. Pun bapaknya temriku mawon. Kalau anak kecil naik panggung. Mas, tolong Mas, mic Mas. Bapaknya kasih mic. Ayo cepet. Waktunya agak cepet ya karena kita mau geser. Ayo sini sayang. Awas hati-hati, hati-hati. Ini kamu duduk dulu ya. Duduk dulu di sini apa di bawah? Di sini ya, di sini duduk di sini. Nggak apa-apa, nggak apa-apa. Biar bapaknya dulu. Kunti Mas Mike Mas. Itu bapaknya dulu, bapaknya dulu. Adik duduk dulu sayang ya. Duduk dulu. Ayo Bapak. Ayo salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nama alamat? Nama Mulyono, alamat Paengan RT 14. Jenengan termasuk panitia? Panitia. Lah Karang Taruna kok wis tuwek ngono. Jenengan yang masuk Karang Taruna? Pembina, Pak. Oh, pembina, pembinasa ternyata. Nggih. Top nggih, makane aku kaget Pak. Jenengan tak pikir tos sik nderek Karang Taruna, ternyata pembina Karang Taruna. Pembinanya berapa orang? 4, Pak. 4, salah satunya penjenengan. Penjenengan sing pembina sing di bidang apa? Umum Pak. Bidang umum, berarti anak pembina sing ra umum. Sien sakderenge dados pembina jenengan nggih anggota Karang Taruna. Ketua Karang Taruna juga. Oh, ketua tahun pinten panjenengan ketua Karang Taruna? 2017. 2017 sampai terakhir 2017. Iya. Alhamdulillah. Waktu kepemimpinan jenengan itu Karang Taruna anggotanya berapa? 100-an Pak. Sekarang jadi berapa? Lebih daripada 100. Ya itu berapa perkiraannya? 125. Nah berarti sukses berarti. Berarti regenerasinya sukses. Yeah. Terus menurut penjenengan kemajuan apa yang diraih oleh Karang Taruna di Paingan sini? Ya, pesan pembina Bapak Trianto, pemuda jangan jauh-jauh dari masjid. Perbanyakkan pengajian. Cocok ini. Iya. Tepuk tangan, tepuk tangan. Iya. Pokoknya nek pesennya jangan jauh-jauh dari masjid ya aku seneng. Bener podo karo prinsipku. Paling pembinanya tiru aku paling. Loh, sak nakal-nakale bocah iki kapan delekno masjid waras-waras. Kayak ngopo kok seneng mendem? Ora gelem sapa masjid kok. Jajal kowe wani mendem nang ngisore beduk. Ya jereti beduk ndasmu kowe.
Cocok nih, lo masjid di laboratorium rohani, jangan jauh-jauh dari masjid. Cocok nih, no. Lagi enek anakku ki yo Karang Taruna, yo dadi anggota remaja masjid, tapi kok ora tau no masjid iki piye? Ya mungkin dia tugasnya bagian intel. Stop. Ini acara ini tiap tahun nggih Pak nggih? Setiap hari jadi Karang Taruna, Pak. Setiap hari jadi Karang Taruna. Lah ya berarti kan tiap tahun diadakan. Tiap tahun diadakan. Ini udah yang ke-41. Tepuk tangan untuk Karang Taruna. Paingan mudah-mudahan bisa menjadi motivasi untuk Karang Taruna desa-desa yang lain. Amin, amin. Seneng ya? Seneng, Pak. Cocok. Nggak Bupati Pak Haji Sigit Pamungkas niki remen apa mboten? Remen, Pak. Ora remen langsung tak jaluk mike. Remene napa mawon remene jajal? Berwibawa, tegas, membela rakyat kecil, Pak. Masya Allah, berwibawa, tegas, membina rakyat kecil. Tepuk tangan untuk Pak Bupati. Dongakne harapan ke depan di bawah kepemimpinan Pak Bupati. Harapan dari rakyat Sragen lebih baik, Sragen lebih maju, Sragen lebih barokah. Amin. Masya Allah, tepuk tangan, tepuk tangan. Karang Taruna niku wonten lagune mboten Marus? Mboten gadah, Pak. Mboten gadah. Nggih pun cocok wes. Saiki tak paringi hadiah sarung. Sik to mangke riyen Pak, mangke. Ayo. Adzan saiki sampean. Bilal dadi Bilal. Saged mboten dadi Bilal? Adzan saged, Pak. Adzan. Ayo wes ayo adzan, ayo. Iki mantan ketua Karang Taruna iki. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Pun cekap iki nek sing adzan pembinae Karang Taruna arep ora mara ya wedi. Wes cocok nggih pun niku sarunge pun. Siap, Pak. Kata-kata itu sarungnya spesial itu ada foto saya. Yeah. Baliknya. Nah itu yang Anja series sarung mangga yang batik Nusantara. Makanya itu nasionalis, boxnya warnanya merah putih. Yeah. Ada fotonya saya, lihat fotonya comel. Yeah. Maksudnya yeah, comel ki cowok melas. Yeah. Ayo kata-kata ayo. Kata-kata apa Pak? Ya kata-kata promo sarung mangga. Ayo. Sarung Nusantara batik Azasaris. Sarung mangga, ayo. Sarung mangga Azasaris. Pembina. Kalah karo cah cilik-cilik. Kamu bisa bikin kata-kata sarung mangga. Sarung mangga. Kamu mau tampil apa nak? Loh, ini kamu mau tampil apa sayang? Nyanyi apa sholawatan? Lah kok diem? Ya udah nggak jadi, berarti yang lain. Sebentar itu, Pak Bupati nggak bawa duit guys Pak Bupati. Iki anak gua kayak paringi kayak 200 kayak, paringi 200. Nah, nek ini kan duitku aman. Ayo ki ajudan paringi aspri. Ini. Ayo matur suwun ten Pak Bupati. Matur suwun Pak Sigit. Bupati Sragen. Mugi-mugi berkah. Amin. Wes cukup. Udah. Matur suwun Bapak. Wabillahi taufiq. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ayo siapa lagi? Ada anak-anak enggak? Anak-anak yang lain nanti jadinya kayak ini. Ayo sini kamu sayang. Ayo sini sayang. Ayo sini. Ayo. Lah ini mau naik ternyata ya di panggung ya terus diem. Ayo sini sayang. Ayo sini. Ayo nak. Ayo tepuk tangan, kasih tepuk tangan untuk adik. Loh saya pengen anak-anak Sragen, anak-anak Indonesia ini ke depan jadi anak-anak yang hebat. Ini anak-anak nanti kan jadi remaja, jadi Karang Taruna. Ini dicari bakatnya, dicari potensinya. Ayo sini mic-nya. Ayo nak, sini nak. Nun sewu Kiai, nun sewu izin. Ayo salam sing banter. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Adik ganteng namanya siapa?
Keanu. Keanu, koyong Jepang nih jenenge. Nama lengkapnya siapa sayang? Keanu Alvaro Pranajadiu. Lo tenan Keanu Alvaro Pranajadiu. Pranajadio. Syuh, Keanu Alvaro Pranajadio Ajinomoto. Kamu sekolahnya di mana? SD Negeri 4 Seragen. SD Negeri 4 Seragen, kelas berapa? Kelas 4. Kelas 4. Cita-citanya apa nanti kalau udah dewasa? TNI. Loh, jadi TNI. Kamu nggak pengen jadi bupati? Pengennya jadi TNI. Ya wes sudah. Ngajinya sudah sampai Al-Qur'an belum? Sudah. Juz berapa? Juz 4. Juz 4. Berarti juz amanya sudah selesai. Juz 30-nya? Enggak pakai juz ama. Oh, enggak pakai juz ama, lah pakai juz apa? Juz apel, juz mangga? Habis Iqra langsung Al-Qur'an. Oh, habis Iqra langsung Al-Qur'an. Iqra'nya udah selesai semua. Sekarang Al-Qur'annya juz 4. Coba sekarang kamu baca surat-surat pendek, bisa enggak? Ayo coba surat apa? 30. Hah? 30. Juz 30. Terserah kamu mau baca surat apa, yang penting jangan kulhu. Kependekan. Ayo coba. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, kalau mau baca Quran itu ta'awud dulu ya. A'udzubillah dulu ya sayang ya. Ayo, a'udzubillah dulu. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfiruh innahu kana tawwaba. Kamu pernah ikut lomba apa saja, Keanu? Azan. Pernah ikut lomba azan? Di mana lombanya? Pas itu di mana lombanya? Lupa. Lupa. Lomba tingkat apa? Tingkat apa? Kecamatan. Kamu dapat juara berapa? Enggak dapat juara. Oh, nggak dapat. Ya nggak apa-apa. Saya dulu juga nggak dapat juara kok. Tapi juara-juara sendiri. Pertamanya nggak dapat ya no, tapi terus semangat. Nanti kamu lama-lama dapat. Adzan terus apa lagi yang pernah ikut lomba? Tartil. Tartil, dapat juara berapa? Enggak dapat juara. Nggak dapat nggak apa-apa. Loh nggak apa-apa, awalnya nggak dapat, nanti lama-lama belajar terus. Orang belajar itu nggak harus pengen dapat pialan, enggak kok. Coba sekarang kamu adzan. Ayo, adzan subuh. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ya cukup, cukup. Semangat ya ngajinya ya. Kamu nanti kalau udah remaja pengen ikut Karang Taruna apa enggak? Pengen. Pengen. Ikut. Kamu biar di apa namanya dibimbing, dibina. Nanti kamu kalau mau daftar tentara udah punya pengalaman. Habis SD terus sekolahnya di mana? SMP Mondok. SMP Mondok. Tepuk tangan. Kamu pengen mondok ya nak ya? Keren. Nanti kamu jadi tentara pinter ngaji. SMP Mondok. Habis itu terus SMA Mondok. Iya. SMA Mondok. Habis SMA? Langsung kerja. Kerja apa nak? TNI. Ya gak sih dadi tentara nek kerja. Gak kuliah dulu. Enggak. Oh berarti habis SMA langsung daftar. Iya. Oh nggak pengen kuliah dulu baru daftar. Enggak. Ya, kenapa kamu kok pengen jadi TNI tentara? Ikutin ayah. Hah? Ikutin ayah. Ngikutin ayah. Ayahmu tentara? Iya. Di mana tugasnya ayahmu dinasnya? Di Wonogiri. Oh di Wonogiri. Pantesan kamu pengen jadi tentara. Kalau ibumu? Bidan. Ayah tukang nembak, ibu tukang nyontek. Wis jan pas tenan iki. Ayahe tentara, ibune bidan. Kamu pengen jadi tentara, enggak pengen jadi dokter? Enggak. Hah? Enggak. Ya udah, semangat belajarnya ya.
Minta sarung apa enggak kamu? Minta. Sarungnya cap apa? Cap mangga. Cap mangga. Ini tak kasih. Loh, ini ada fotonya apa? Ayo kata-kata saya. Ayo, sarung mangga. Sarung mangga batik Nusantara cap Anja Seri. Malah cap Anja series. Cap mangga kok cap Anja. Lah aku dadi cape sarung lah. Sarung mangga keren, ngono lho. Sarung mangga sangat lah keren. Nah, ngono. Sangat lah keren. Cocok iki. Ayo Pak Bupati didoakan. Semoga Pak Bupati. Semoga Pak Bupati sehat selalu. Amin. Rezekine banyak. Amin. Utangnya ndang dibayar. Maksudnya ki utang opo? Ki utang opo? Utang kampanye kae. Iya, programnya Pak Bupati alon-alon nah. Utangnya ki ndang dibayar. Nggih dibayar karo Pak Bupati, tapi pelan-pelan. Makanya lek sak periode tok ya ora lunas utange. Yo dongakno Pak Bupati 2 periode. Mudah-mudahan. Mudah-mudahan Pak Bupati 2 periode. Ngono. Ngono nggih Ndang Salim. Ngono, ndi ajudane iki? Wis kuwi. Lho, langsung dipundhutno ki le. Masya Allah. Masya Allah. Top. Niki Pak Dewan ki Rambojak Salim ki, Pak Dewan ki. Didongake. Salim. Nah, Pak Bupati cium tangan. Wis camate ra nggo dhuwit. Sak Kapolseke wis ora apa-apa wis oleh loro kok. Nasibe Pak Camat. Cair piro ki? Cair 300.000. Lah aku gak dibagi aku. Aku gak dibagi. Piye maksudnya? Ikan sing garai untuk duit kan aku sing ngongkon. Maklar. Kayaknya aku 10.000 ya. masa oleh 300 aku dikei 10 lho. Ndi 10.000 ora apa-apa, ndi? Jujul 40.000. Hah? Jujul 40.000. Piye? Jujul 40.000. Jujul 40. Jan tenan cah iki kok. Nggih jujule. Wes, jujul 40. Wes cocok. Cocok. Ikhlas apa ora? Pas. Matur suwun, aku dikei 10.000. Nggo jaluk neh apa ora sing 10.000? Enggak. Tenan? Tak balekne. Ndi mau? Tambahi 100. Cair tenan iki. Duitnya tiga apa kuwi? Duitnya tiga apa? Ditabung. Tabung tak tambahi meneh. Cair tenan. Kowe ngaji sing tenanan, kowe dadi tentara sing hebat. Nggih? Nggih. Nggih pun, matur suwun. Wis. Salim, wis bar cair gak gelem salim. Pun tepuk tangan untuk Keanu, matur suwun semuanya, Pak Bupati, Pak Camat, Pak Dewan.